Suwuh Rebdata Pitana Suwuh Rebdata Pitana anenggih pundhita negari kang eka adi dasa purwa eka marang sawiji adi linuwih dasa 10 purwa wiwitan Semangkono negara kang panjang kunjung pasir kawukir gemah ripah loh jinawi ya ana ing karang pradisaning laladan jati keyongan Nagasari kawus tinggal saking Mandrawa ana Teja kang hangeng uwung mawa prabalah satunggu punika tejaning Risang Pinahargya temanten putri Nulinjih Rara Ayu Lina Wahyu Nur Isnaini sarjana keperawatan Ginira kang wis purna hang rasuk busana hang ulas wadana daya-daya mijil saking madyaning sasana tepas wangi tepas mengkuwer di papan wangi wis hang ngarani ginira mijiling saking sasana panti busana lon-lonan tumuji sasana rinengga ginira tindak nyori Sang Pinahargya temanten putri nut iramaning gending kang kapiyarsa munyahang rangin ambabar ketawang puspawarna ginira minangka pratandha mijiling Risang Pinahargya temanten putri kang tindak kanthi sapecak mangu ya sapecak kendel tindaknya kanthi kebaing pangati-ati kebaing pandulu nyenyuwun mring ngarsa dalem Gusti kang hakarya jagat mugia tansah manggihi kawilujengan Risang temanten putri hangagem busana kadya busana Prameswarinata kang tedhak saking kedaton hangagem busana kang pating calurat pating pancurat tejaning Risang Pinahargya temanten putri hangagem busana Jawi muslimah ginira jumbuh kalian jiwa Jawi saha wahyu agami ilahi kang den ugemi ginira pating pancurat pating caloro tejaning Risang Pinahargya temanten putri hangagem tunduk mentul cacah sanga kang badhe hanutupi babahan hawa sanga sekar tiba dada kang badhe handada kang badhe lelunggan wonten ing madyaning alam bebrayan agung unggan kang tinuju wonten ing madyaning sasana Bali Badrayasa winangun ya sasana rinengga ginira tindak nyori Sang temanten putri kang badhe lelenggahan kanthi hanggana raras ingkang taksih anengga ing garwa kang cumandha wonten ing sasana palereman semangkono pangudas maraning driya kang kawijiling lisan suwuking ketawang puspawarna sumangga
Ungyan kang tinuju mijiling risang temanten putri saking sasana panti busana lon-lonan tumuju sasana rinengga. Pramila daya-daya pambaya ing Sekar Mayang Kalpataru Dewa Daru. Pramila kepareng katur dumateng Bapa Sutresna sekalian kasuwun hamboyong Sekar Mayang minangka pratandha syarat srananing pamethu ing temanten kakung saking sasana panti Palereman tumuju sasana pahargyan. Pramila daya-daya mijiling risang pinahargya temanten kakung Yen Cinandra mugi tansah manggihi kawilujengan. Lon-lon anda kanthi lumaksana yen pira tindak nyoba Bapa Sutresna sekalian garwa kang badhe hamboyong Sekar Mayang Kalpataru Dewa Daru iya Jaya Daru minangka syarat sarananing pamethu ing temanten kakung saking sasana panti Palereman tumuju sasana pahargyan. Pramila daya-daya lumaraping risang pinahargya temanten kakung ya sang minangka juru cundhakaning lampah nuwiji panjenengan Bapa Sugadi minangka tiyang ingkang sampun pana ing pamawas lebda ing pitutur yen kang badhe hanglarapaken risang temanten kakung saking sasana panti Palereman tumuju sasana pahargyan. Kawus tingal saking katebihan ana teja kang hanguwung mawa praba satuhu punika tejaning risang pinahargya temanten kakung yen kang mijil saking madyaning sasana panti Palereman tumuju sasana pahargyan. Yen tindaknya kang kamangke kanthi sapecak mangu ya sapecak kendel kadya nalindra kang tedhak saking kedaton yen nira kanthi lumaksana ungyan kang tinuju wonten ing madyaning sasana Bali Badrayasa winangun ya sang minangka juru cundhakaning lampah nuwiji panjenengan Bapa Sudadi yen nira kang badhe hamasraken risang temanten kakung tumuli kang kamangke katur dumateng Bapa Sukadi sarjana pendidikan Bapa Muhammad Ali saha Bapa Ari Wibowo kasuwun samapta ing gati sawega ing diri ingkang mangke badhe ngadani tata cara upacara pasrah saha panam